Nah iki guys, peluru malamnya lagi parkir iki. Tapi iki sing gawa udah Mas Ian Wow karo Andrian beda kru. Tapi jamnya tetep. Ini tulisan apa iki? Sofa ba apa tuh iki? Rambut dengan peluru malam. Wah, mantep. Ngerget banget. Entar apa-apa sih? Mantap. Suarane tok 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 tok. Yo, wah ini ya. Oh, iki supir iki Mas Eko supir. Ih, sulit. 7003 langsung diserbu penumpang. Ini tulisannya guys, 7003. Luar biasa, yuk nonton ngarep. Bagus banget. AC-nya adem banget ya, walaupun bis termasuk bis lawas. AC-nya termasuk adem lah ya. Lagunya Fanny Fabiola, mantep banget ya. Interiornya kok ini kita keijo-ijoan ya, mantep banget ini temanya itu 7003. Bos penontonnya saya kayak jiro lu 4 mau 6, lumayan tambah lagi pitu penumpangnya jos aksesoris saya wakil nonton sekolah ngarep yuk mundur sih 7 orang guys, mantap yuk pakai kasih dulu ayo ayo nonton ngarep sih 7003 peluru malam. Angkatannya 11.20 menit. Udu pawangnya sih gawe, tapi Mas Eko ki mau ya sing lagi bubuk nang guru ki Mas Eko mbiyen pertama mlebu kene gawe 7.15. Iki stikere sakmene akeh. Wow, maca. Kurang piye. Ini interiore warnane keijo-ijoan. Wah, mantul. Ora kembang-kembang yang barang, full aksesoris. Peluru malam. Oh. Mantap sekali. Ini bodinya saya legasi ya, jarang-jarang legasi. Mantap. Ini penampakan ngarepe guys. Peluru malam, mantul. Ini mau aneh sih unik ya. Senajan ini supirnya udah Andrian ya. Supirnya udah pawang ya. Kernetnya gila, jul, jul, jul. Neng, di gue. Bukti-bukti basic artis. Dia nu wakai banget stiker saiki wis resik yo. Mantep. Kayak Juli kaya karena teh. Ki mau jare pendapatannya minim iki. Mergo balapan. Takoni sih. Jul, Jul. Untuk piro? Eh? Ora mungkin. Ora percaya aku. 1.500 ya? Eh? Ora mungkin. 1.500 to? Eh? 5.100. Jare sapa? Nggo bis artis iso kok ngono lho. Kok iso mendelup pendapatane ngopo alasane? Eh? Kaya bape apa, Mas? 5.100. Lah jare kowe mau bengi anu, balapan kowe wedi, Mas. Wah, iki. Eh? Dul. Dul. Kayak kelingan Juli ra guys iki mbiyen beberapa kali kondektur hilang iki nang oh, bagi balapan ya? Karo Mira. Tapi gak tahu. Eh? Itu muri. Kowe nyalip ngono. Ya lewat terminal aku. Aneh. Nah, terus kowe nganti ra fokus dari. Eh? Ora sih aku. Mungkin ora tak uripke kok. Kowe percaya banget karo aku e. Iki ora tak uripke iki lho delokan iki lho. Ora urip iki lho, ora urip. Ya to? Ya Jul ya. Jul. Eh? Jul. Oh, ora fokus. Ya ini terbukti guys, dia enggak fokus soalnya mau bikin jarine balapan kenceng banget jarine. Oh ya, Mas. Oh, Mas. Wingi. Wingi? Oh, sing ora fokus iki wingi. Balapan karo Mira, ngetan. Ya, mulane. Mulane. Kowe kok ora fokus ngopo? Ojo kelet ya. Oh, saking bantere. Mbok templek mburine ngono. Enggak aku sih, Mbak. Ya? Templek juga aku. Wis isi nang. Wah. Ya. Iki lho mbiyen saksi bisu. Bisa iki mbiyen ya. Kondektur ilang kan bisa iki. Zaman urung di body. 73, 73. Oh, itu ya.
Tapi bar kuwi kowe nyekel iki to? Enggak. Ora, gak nyekel iki aku. Iki sapa bapakmu? Pak Andi. Kelingan ra iki ben di sing reling sapa ya? Biyen ki ya? Deni ya? Sore kok kene ya? Sore ya bener. Terus iki sempat anu iki, mlaku Kapten Tato bareng iki, cah iki. Sempat wisata bareng iki karo Kapten Tato iki. Heh? Jam-jam buri iki ya, jam balap kabeh ya. Lah sing Kapten Tato kan sempat anu bareng, Zul. Wisata bareng kowe. Neng ndi? Pacitan apa ndi? Heh? Pacitan. Ah iya. Wah, wis arep budal iki Herman Kardon iki. Langsung nyelingok iso krungu padahal aku nganggo suara batin iki mau. Ana Kapten Tato bareng ya. Karo Mas Juli. Wah. Mantan pasangan. Iku yo wae. Eh Mas, yo. Hei, boyo boyo rene, boyo. Ekonomi biasa, yo. Iya iki. Nek iki Herman Kardon. Sehat ya, Man? Alhamdulillah. Mantap. Piye, Mang Bugi? Entuk 5 juta to? Ya wis munjuli Purwokerto lah. Ora jalane iki 5000 jarane iki. Gedabus iki. 1500 to. Walah. Bapak bis artis kok pendapatan minim itu kenapa, Pak? Berangkat. Bis artis. Juli berangkat, guys. Iya perasaannya melaku bis artis, Mas. Kata-kata, Mas. Mas Eko, iki jare mbok jak balapan mau begini wedi lho, Mas. Iki cerita tenan, Mas. Jadi sungkan harus ditoro kowe tenan. Ora tenan iki. Wedi aja mbok jak balapan iki, Mas. Aloha. Sensasional tenan iki. Nganggo bis artis tapi pendapatane jeblok. Padahal jame ora ganti lho. Sing liane ape-ape padahal. Oke, sambung liane meneh. Kayak nek Mila jam pertama Lukman kayak. Ekonomi. Iki jengko, iki jam 12. Ngerti? Saiki sing parkir Kapten Tato 11.30, 45. Loh, lha iki jam sapa 7.06 iki? Kondisi iki tembang iki ya. Wah, iki perlu ditanyakan. Sik, dadah.